Waruta saking yen tanamu tusa sang Sri Anaka iki kowe kaya dudu Kurawa ya pancen aku dudu Kurawa aku wong Plasa Jenar kadang mudhane Kakang Harya Sumanya Kakang Sengkuni Raden Sarabasanta aku ayo aja liya tanemu cobaku senopatine Kakang Sengkuni senopati pengapit Sarabasanta kawan Kakang Gajaksa ayo sirnakno dhisik Sarabasanta yen kowe wis bosen urip kowe jeleh nyawang sara teng srenge kepara ngarsa takang untapake balimu marang neraka jaran wah mati bareng wujuti
Barat Werkudara. Wah, cendenge Sengguni apa tamu? Kajaksa aku. Ayo. Maju ke para ngarsa gandeng atiku. Aja kowe ndi Sengguni. Angkana bangkeku. Wah! Wih! Wih! Wah! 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 Yo! Wah! Oh! Ya! Wah! Ayo, amuk Suramarata. Ketoken budimu leganing atiku Werkudara. Wis tumeka kala mangsane arep ngesokke rasamu untuk gething keburu sengit karo aku. Kene, tadahane ora-orane mundur sedangkah nandingi kridamu. Wah, kakian trep.
Wah, jriteng kakangku. Sengkune nadi atus gerangan. Wah, kulite ulet. Pret nyawane. Tegese atibane Godhori Japura ora digawe rasa. Malah jingklak-jingklik. Jogetan. Oh, seksine Petruk ya ngerti. Kapoe ra malah ming kula tibani gaman kula. Gamanmu apa? Yai Drondeng Semita. Wong edan. Nggih, mboten kula napak-napake. Kula leletje irunge mungan. Jan wong gumun kok kali Sengkuni lho. Wah, jan. Kapak-kapake menteles mawon. Terus, ombenono kopi. Kayak racun. Lambemu ra cetha. Awitekno ora mudar-mudar. Loro. Lelakon sing wis kelakon dadi ya pengilon. Rene kepiye? Rikala semana jaman Pandhawa Kurawa rebutan Lengatala kowe keringan. Yo, eling. Rebutan Lengatala rikala semana Lengatala kanggo rebutan mrucut tiba ning Jrambah. Lah, kowe keringan sing gulung Lengatala kae sapa? Sengkuni. Lah iya. Sengkuni gulung Lengatala wis to gaman kayangan tumplaken. Sengkuni ora bakal bucik kulite karo gaman. Ning ana sak perangan sing ora kedunungan Lengatala kuwi pancen ana. Wah, ana. Iya. Mapane. Kene tak bisiki. Tak kandhani. Yo. Iki ngopo to iki? Kok senengane ngerti aku. Ngerti ya ngerti. Lambemu ngerti Werkudara? Ya ngerti. Mangkat to. Kowe krungu? Krungu jelas. Aku diomongi terus. Mas, kowe cah cilik. Ora sah. Nggih sinuwun. Ora caturan karo dapurmu. Aku lagi manekung. Aku ki nek lagi nenuwun karo Gusti aja mbok iwo-iwoi. Ana, semikir kono. Ora kanggo Petruk ya ora apa-apa. Apik ora kanggo Kresna. Iki anggap kok nyepelekke karo aku. Apa pinter kowe nek karo aku? Minggat kono. Oh, nek gek nesu. Minggat kono. Edan. Terus apa? Omongono. Apa to? Sinuwun Prabu Kresna ning bisiki Ndara Werkudara mau piye? Alah kowe iki urung cukup umur ya kok aja lah. Iki wadi ngono. Terus aja ngono ah. Karo dulur kok ya aja ngono. Ah ora kok. Terus aku duwe dhuwit 50. PN iki. Ngono, aku ora njaluk. Lho ya wis. Ikhlas aku wis. Nyo. Neng aku omong ngono. Ya. Ya aku ora njaluk. Lho iya iya. Mau sinuwun mau ngendika apa? Lho. Ya ta? Iya. Apa, Mam? Tapi iki wis guyu hahaha kok ora. Lho, ya ta? Apa? Kupingmu bosok. Lho, ada. Krungu urung? Urung. Ora. Krungumu piye? Krunguku ki lho ngono. Krunguku mah ya ngono kuwi. Cek ta. Terus apa? 50 e mbok ijoli. Lho ngono kuwi. Lah gelem ora krungune ya ngono kok. Jan. Oh alah diterangke sik. Anek wani kono nerangke. Ah wani wae yo. Piye? Ngopo meneh? Timbang kula me dijoli lho. Lho. Ndara Werkudara mau mang ngendikane napa? Sengkune niku sak perangan ana sing ora ketan Lengatala. Manggene enten pundi?
manggone nggon Cantaka. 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 Yo. Cantaka ki apa? Mbok sing jelas ngono lho. Kurang cetha piye? Cantaka, ngerti ora? Nggih Cantaka ngerti krungu. Tegese Cantaka ya Cantaka. Ah ora. Bathara Wisnu kok ngapusi dosa. Dosa tenan lho. Tak kandhani. Lho, napa iya? Iya. Lah. Cantaka niku silit wong edan. Gaman kayangan tumplakan ora-orane arep bucikake kulitku cerewet. Aduh. Raden, lho aku ndang patenana. Gadamu godo rujak polowi, tamakno. Ora susah ndadak aku godo rujak polo. Aku wis ngerti pengapesanmu. Pengapesanmu mapan ning Cantaka. Aduh mati aku. Wah! Mati aku. Yung sengkune nek kaya gedang piye dikronyom kulite ya ndara kudu ora mesake patene ora di klonyom kaya kodhok yo ngalah niku pripun ta niku Petro ngunduh waing pakarti tekse ngunduh waing penggawe. Jaman aku iki tapa nindra ana Jalatundha rikala semana mapan ana luhuring Makambak. Ora kelingan Werkudara. Iya. Sengkuni kuwi nggugah anggonku sare. Nggugah anggonku sare. Rikala semana Sengkuni iki nggawa gedang, nggawa pisang. Kuwi mung saler. Lah, jerone dipangan, kulite nggo balang karo aku mergo aku digugah ora tangi-tangi. Aku dibalang kulit gedang lah kena walating tumesakating daya pengaribawa besok patine Sengkuni ya kaya wujude gedang dionceki kuwi. Ya wis trep to. Oh. Dadi berarti sing goreng kepiye wong edan. Doro, apa tangoyakan Duryudana kae.